Pawaka. Wilujeng dalu kabeh ya, sugeng dalu. Kanggo Bapak Presiden, matur nuwun Bapak Minister, wis teko pengiki ya. Thank you for you coming. Matur nuwun kagem sedaya tamu undangan. Iya. Kakang Pak Paul, happy birthday. Happy birthday ya, kanggo percaya luhur juga semoga moro mulya tambah gede ya. Dewe goyang bareng-bareng. Jenengmu kawean lumanan turu yang dikongkon mesti kleru tuku buku entuk tahu abung kiyo bocah luku anane mung ela-elu abung kiyo cimin mo bijine ora pujel limo sing paling ayu.